صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا عمالي أهل السنة والجماعة iku anu tindane Rasulillah anu sahabat uko mazhab arba'ah sing ra nganut sesat kelebu laku bid'ah Ahlu sunnah wal jamaah iku wadah kanggo kaum nahdin ugo nahdiyah Quran hadis ijma qiyase a'immah Landasan sing bener ora bakal salah Mazhab papat salah sijine dikondeli Maliki Hanafi Syafi'i Hambali Imam Tauhid Abu Musa Al-As'ari Lan Imam Abu Mansur Al-Maturidi Talqin tahlil kirim arwah lan berzanji Manakiban Syekh Abdul Qadir Jailani Tawassul dateng keramate poro wali Ala berkah ilmu ne poro kiai Sholat tarwih rokaat kali doso Dilakoni saben wulan poso Terusan Al-Quran karo sing wis piso Posone Ramadan saulan tirakso Adhan komat ingku pinge jabang bayi Ugo ing acoro pamitane wong haji Nalikane mayit mlebu ing cempuri Mungkar nakir takon gampang lenjawabi Syafa'ate nabi ing tinten kiamat Kanggo umat sing akeh maca selawat Nyatus nyewu mendak kanggo sing wis wafat
ganjarane tutuk mayit tambah nikmat. Kunut subuh azan Jum'ah ping pindo kang mesti nyekel mushaf Quran badan kudu suci. Sodako sakwise mayit disolati dawuh jeng Nabi biso manfaati. Persaksian sae-sae kanggone jenazah sing arep dikubur hukumipun sunnah. Bismillah ing awale surat Fatihah, haram ing kawitane surat Bara'ah. Ngangkat tangan nalika ndonga ing Gusti, melu thoriqoh kanggo ngobati ati. Salaman rangkulan lan kepoan pipi, sunnah kanggo wong sing rawuh songko haji. Dawuh jeng Nabi umat bakal pecah, pecah dadi pitung puluh telu firqoh, kabeh neraka mung siji ahlul jannah. Iyo iku ahlus sunnah wal jamaah. Salli wa sallim daiman ala ahmadah, salli wa sallim daiman ala ahmadah wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada.